perkawinan sing ping pira? Kaping kalih dosa lima. Kalih dosa lima. Oh, kok ngono kok S2 goblok. Kalih dosa lima. Selawe. Selawe? Selawe. Yo kalih dosa. Nek basa kramane kalih dosa 20. Kalih dosa. 5 ya gangsal lah ya berarti nek kalih dosa gangsal niku nek kalih dosa setunggal. Terus? Kan kalih dosa tambah setunggal ya kalih dosa setunggal. Kalih selikur. Selikur? Heeh. Sing setunggal ning endi ne? Selikure basa kramane? Basa kramane siji ki seli. Oh, seli. Apa ya? Oh ngono. Selikur, rorikur, loro, siji, selikur, rorikur, telulikur, patlikur, selawe. Kok ganti? Ora 25. Bar 24. 25 no kudune. Selawe. Lah selawe ning endi? Entuke 25 ning endi? Dibuang. Diganti. 25 dadi selawe kuwi. Oh, dadi selawe. Oh iya, selawe 6 terus ya. Selawe 6 piye? 26. 26. Lah kok bali 26 meneh? Ning endi ne? Tetep ganti. Diaturke kelinci ucul dhisik. Yo, sekalian langsung wae Mbak Elisa yo, Mbak. Engko ndak wektune srantek. Yo, sampean medun sik. Heeh. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Nyuwun pangapura nek iki rada kasar omongane mergo ya ora asli Jawa no. Iya. Bapakne Gibas. Heeh. Bapakne Jawa, mbokne Kluthuk. Oh. Anak-anak gedang gendruwo semene dawane. Kayak aku ngene gendruwo. Ora. Kok gembel gendruwo apa meneh? Ora kowe ayu kok kowe. Yo ayu ngene ya dioneke gendruwo. Heeh. Mengucapkan selamat kepada Pak Sadiwa. Ya, mengucapkan selamat. Basa Jawa. Jare mengucapkan selamat. Mangayu Bagyo, aku ogah nek tak jak nggo basa Indonesia. Ya. Nggih, kula derek mangayu bagyo nggih. Kagem Bapak Sadewa. Mugi-mugi mangke saged dados wakil rakyat yang amanah, saged menampung aspirasi rakyat, terus saged nyenangke rakyat lah bukannya ya. Angel le basa Jawane. Ya ben arang tak gawe men mumet kowe. Iya. Kale mugi-mugi terus langgeng salawase kale kang garwanipun. Heeh. Bae garwoin, bener ya garwoin. Ayo, ulang tahun perkawinan sing ping pira? Kaping kale dosa lima. Kale dosa lima. Oh, kok ngono kok S2 goblok. Kalih dosa lima. Selawe. Selawe? Selawe. Yo kalih dosa. Nek basa kramane kalih dosa 20. Kalih dosa. 5 ya gangsal lah ya berarti nek kalih dosa gangsal niku nek basa krama kudune. Kuwi mbuh sing nyiptake sapa ning kowe rasa ngeyel. Selawe napa basane? Nek kowe ngeyel kowe mudhara nyusula sing gawe tembung selawe kono. 20 kalih dosa, kalih dosa setunggal, kalih dosa kalih dosa. Bener. Kalih dosa selikur. Kalih dosa setunggal. Aku malah melu pekok. Coba itu. Kalih dosa setunggal. Terus? Kan kalih dosa tambah setunggal ya kalih dosa setunggal. Kalih selikur. Selikur? Heeh. Sing setunggal ning endi ne? Selikure basa kramane? Basa kramane siji ki seli. Oh, seli. Apa ya? Oh ngono. Selikur, rorikur, loro, siji, selikur, rorikur, telulikur, patlikur, selawe. Kok ganti? Ora 25. Bar 24. 25 no kudune. Selawe. Lah selawe ning endi?
entuke se 25 ning endi dibuang diganti 25 dadi selawe kuwi. Oh dadi selawe. Oh iya selawe 6 terus ya. Selawe 6 piye? 26. 26. Lah kok bali 26 meneh? Ning endine? Tetep ganti ngono. Apike nembang wae yo. Aku mumet endasku. Ya, berarti kaping selawe. Tetep bener selawe nggih. Wah seneng niki. Mugi-mugi paonten pangajeng-ajeng napa niki wakil rakyat wonten ten mriki sedaya, Pak Bupati wonten nggih. Kedah nyawer. Wah, jelas wonten mriki ne voli we disawer nggih. Masa dalang kondang ra disawer ya. Sinden adoh-adoh ra disawer ya nggih. Pak wonten pangajeng-ajeng napa mengke mbek dirungokke kabeh lho. Kelinci ucul. Kelinci ucul. Njalukane kelinci ucul. Ya ora apa-apa. Dinggo desane arep njaluk apa? Ben apa ngono ben dirungokke. Desane sapa? Desane Bapak Pak, desane saking pundi panjenengan? Arang Wutan ngampel. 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 Oh nggih, nyuwun apa ben didengarkan apa dengarkan ki apa to? Dirungokke. Dirungokke dimerengaken kalih Pak niki pejabat napa ben napa ngaten. Podang kuning. Oke, podang kuning nggih bawa ya. Oke, siap. Nggih. Gayang iki tetep. Iya. Matur suwun ora apa-apa ya. Aspirasi ya menurut ditampung. Ya, aspirasi Tadi- pokok men podang kuning ya, Pak. Oke, Ya. jos. Oke. Siap-siap Pak Sadiwo tuku kaset podang kuning disebar ning wilayah Ngampel. Jaluke podang kuning. Berarti nek kok podang kuning apa kelinci ucul iki? Iki panyuwunan saka Pak Lurah. Oh, nggih. Purwadi, Pak Lurah Purwadi Tegan, Kecamatan Winong. Ya nyuwun kelinci ucul. Kelinci ucul ya. Berarti kelinci sih kayak lagi manuk ya. Ya, Manuke mengko. Heeh. Ya. mangga. Tapi nih bawane ganti ya, Pak. Sing penting pelok barang ya, Pak ya. Bawane ganti ora apa-apa. Nggih. Ya, sing penting pelok barang. Ayam cemeng. Ayam cemeng iki Ayam cemeng apa? Ayam adalah ayam, cemeng maksudnya kuwi lagu tembang apa? tembang dan dandang gula Malangan. Dandang gula Malangan. Nggih. Oh, ayo ditaturke aja Ya waton. nggih niki dandang gula Malangan nggih. Ayam cemeng kang mubalnya putih. Kuwi termasuk keampuane ayam cemeng nang kono kuwi. Napa niku? Ayam cemeng kuwi iso dienggo syarat, iso diingu. Sing ayam putih ra iso ngembari kekuatane ayam cemeng. Oh ngono. Oh iya, ayam cemeng ki iso ngendhog putih kok. Ayam putih iso ngendhog ireng. Oh iya ya, Pak ya. Ora iso. Ndake tetep putih kabeh ya. Ayo ayam cemeng iso ngendhog putih. Bener, Nek nah, ayam ayam putih putih- iso ora iso ngendhog ireng. Ra iso. Ya dicelupke cat wae men Didi. Kok dur dicelupke cat ora. Ya, terus Kang mubalnya putih simbo nganten mandeka nek nembang suarane iso pener ya mak. Iya, anggere omong keram milate. Ker. Wis ra iso omong alus. Iya, ya wis ora apa-apa. Alus tur kasar. Heeh. Elisa iki wis bola-bali mirang-mirangke aku ya mesana sing kepareng dijak
Pirang-pirang ke kowe. Iya. Dek emben neng Buntang iki tak jak neng toko. Iya, tutke panitia wayangan akeh banget kae. Aku arep tuku topi iki tak jajal iki saka kadon. Pak, ora pas gedhe ndasmu. Lah yo ngeyel terus kok. Aku iso mak jenggelek ngono. Waduh, matek aku. Wis ora kajen blas. Iya. Panitia wayangan kono iki kemekelen kabeh mergo aku dunekke ndasku karo. Iya. Wis bola-bali no. Heeh. Wis tak omongi to, ndekne Wonogiri ya ngono. Iya. Nembung tak ngejak mlaku-mlaku, Pak, jalan-jalan. Yo, tak tutke areng jajan apa? Mie ayam. Iya. Kok mampir nang omahe wong. Heeh. Bu, ajeng derek ngising. Waduh. Lah yo nek gebele jenenge napa? Aku wis omong to, Piyai Jawa ki nggon alus, nggon tata krama. Nun sewu Bu, badhe nderek wonten wingking. Lho. Wonten wingking ki artine wis werna-werna. Engko ora diduduhke jeding, duduhke apa? Kamar mandi, ora usah dadak kok genahke. Oh, wingking toilet ya wingking. Ya ning wingking kan buri. Apa? Masa derek ning buri, berarti ning belakang, derek ke belakang. Ning belakang kan mesti ngising apa pipis. Iso liyane ora mesti ngising to. Ning Jawane iki ngono kuwi, kowe aja ngeyeli basa Jawa. Wis digawe karo empu-empu mbiyen. Oh ngono. Tata kramane ngono kuwi. Iya, sing di omah mendelik kae. Aku terus nun sewu Bu menika Piyai Sulawesi. Oh, nggih. Untung kok ora aku sing dikampleng. Iya. Delima putih bidangan singo miruto tampar alit kinaryo cancangan sapi timbang ono prangta ya kelinci ucul bawane mau dandang gula Malangan. Ya mangga ngubengi
Wah luar biasa. Ya. Iki sing iso dienggo conto ya, Mak. Iya. Piyayi sing bapakne mbokne ora wong Jawa asli, ya anak-anak kaya ngene we gelem sinau budaya Jawa, ya. Sing Jawa asli kadang kala malah sok nyingkur-nyingkur karo budaya Jawa iki jane malah nglarani ati. Ngono ya, Mak. Iya. Sekarang udah dianggap norak kayak gitu kan kebanyakan, padahal budaya Jawa kan bagus, budayanya asli punya Indonesia, tapi gitu ya dianggap norak. Monggo dhek sekolah S1 jurusan pedalangan. Saiki wis lulus S2 jurusan psikologi. Oh iya ya. Luar biasa iki no. Ya, matur sembah nuwun ki eneng nawala teka meneh. Ya. Nyuwun gending langgam sesideman. Oh iya. Oh nggih, kula nyuwun ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, Mbak. Saking Pak Harto. Yo nganti ndomble cangkemmu. Beko, nek ndomble langsung cedhak Pak ono RSUD langsung rono wae benake cangkem yo. Ayo disetrum. Disetrum. Ayo monggo. Sing kudune nggo jantung kae lho. Dienggo jantung dijedhok ngono kae templeke cangkemmu cedhok. Wah, disetliko nih. Ya. Nggih, niki langsung dibawani malih. Langsung dibawani meneh. Ya, mergo pamundutan ya rada sithik iki no. Ah iya. Wonten pamundutan malih niku ding anu kagem Wiraswara. Oh iya. Nggih. Wiraswara diminta suruh bawa terus disawer via transfer. Sawerane via transfer. Via transfer. Sudah ditransfer belum? Udah. Oh iya. Wiraswarane WL jarene apik suarane tapi kok jarang ngadeg ngono. Terus disupport tak sawer sak yuta ngono. Saka piyayi ngendi kuwi? Dari Pak Lisdi, fotografer internasional kuwi. Oh lho, Mbak Wiraswara ana penggemare no. Iya. Penggemare dhewe. Ngono ya. Suarane apik ning tekone elek. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo, monggo. Ya sesideman jajal diaturake ngundak Muspro. Nggih. Sesideman diaturake ning Wiraswara sing nembang. Oh iya. Ora apa-apa, Mak. Wis nampa transferan. Iya. Deke ya bingung lek njupuk nganggo apa. Iya. Wong ora dong. Ha iya. Ngadeg boten niki, Pak. Manut karo Mas Katno kuwi gelem apa ora? Pakatno. Engko malah ngompol. Langsung gedek. Ya wis suarane tok ora apa-apa. Ya ning nampane 500. Heeh. Sawerane sak yuta ditransferke ning Elisa. Ya sesuk dijalukno Katno. Nek tok jupuk dhewe genah ra iso kowe. Ya, mangga. Wiwitane nadan suarane entek ning dipeksa-peksa sak yuta e. Alu wong telake jebol. Anderek sang pekek. Ora tau nyelengi ra iso njukuk dhuwit nang bank iki. Dek iki nek nyelengi nang omah iki ming anu kae apa jenenge cagak empring digraji ae lho. Oh ning ngono kuwi Pak dilebokke duwite. Ha iya. Oh engko ora dipangan rayap apa respo? Apa kewan-kewan ngono ora dipangan. Respo ki apa ora? Ora dong respo kok muni. Ora ready. Priya bagus kang olah swara Wes ganti ya. Kleru. Olah budaya. Kari nampa 400. Ya sudo-sudo terus. Kang olah budaya swara. Ora ngelih-ngelih to. Ana sing nyipta kok dilahlih. Sowan menyang kutha gedhe Nenono bendara terus yung
mangke kang saking ukir swara kurang permana swara kurang permana ning wasesa sayuta kecekel tangan nggih sarep rampung nggo tuku jam tangan dinggoni kabeh iya tangane kiwa tengen dinggoni jam tangan kabeh iya waktu Indonesia bagian barat waktu Indonesia bagian timur ngungro marang bendoro nenone Dyah Sule Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Elisa luwe becik paten ono timbang pepisahan Sulistyo tak rewangi saputono tawang kula warga Arwolan Praputra nena liwat kincang ing alismu wawasan lendah hatiku nadyan wis ning serius waku aku isih mampu ngladeni slahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadua ngandripo jiwa ragaku kurang kehormatan mangkrong rukuh ngarepi tibake dangdut ya mak iya neno monggo urip ana kutha gedhe kowe tak tukange masa isine kowe apa
anu saiki mau ana pawarta sing tak tampa. Oh, napa niku nek? Pak Bupati kadhawuhan tindak ning panggung. Ya. Pak Haryanto. Men, apa minggah ya? Minggah nggih? Pak, naik sini, Pak. Sik. Kena kowe ning anu apa jenenge iki ngaturi Pak Haryanto munggah ning sing sopan ya. Oh, piye nek carane sopan? Ayo kowe mengkurep nang kono. Ya, masa mengkurep ya. Kata-katamu ki sing sopan. Oh, nggih. Iya. Pak Haryanto keturan minggah wonten panggung. Mangke jumeneng kalih kula sinden tercantik sejagat lelembut. Monggo, Pak. Mangga, yo disepoti mak yo turuk. Oh, kalian Bapak Sadewo. Lewat sini, Pak. Kasih jalan nih, kasih jalan. Ki Pak Sadewa karo Pak Pak Haryanto Bupati Pati. Iya. Ngono ya, Mak. Wis kowe tak nehi menang kowe sing luwih pinter kowe S2. Jo apa nek S2 nih? Ya anu pertanyaanmu kan lebih ilmiah. Oh, oke. Ya, terhadap Bapak DPRD RI karo Bapak Bupati iki pertanyaane nek ora ilmiah lah dene kowe nganggo S2. Watuk. Terus pundi, Pak? Mbak Cangik. Oh, nambe batuk. Oh, Pak Bupati nembe batuk. Ya, ngono ya, Mak. Pak Bupati ki nek cara wayang ya Setyaki. Oh, Oh, Setyaki. Piyaine cilik ning brengose. Gak nguati, mancung juga hidungnya ganteng ya Bapak Nah, wis mulai Bupati. kurang ajar, Pak. Lho tenan. Ya keton ya Pak Bupati ki yo ganteng nek Seno Nugroho yo rapati yo jauh no. Padune arep disawer ngono. Mudar kowe konangan karo Pak Bupati. Iya. Ayo. Cepet disawer wae, Pak. Nah, Ben ora niku. ngerjani awake dhewe, Pak. Oh, Pak Seno kan dalang. Apa? Nah, iya. Sadewo itu kan itu wayang, salah satu wayang ya. Sifatnya Sadewo itu apa, Pak? Oh, Sadewa itu justru dia itu paling pinter di antara Pandhawa 5. Paling pintar ya. Heeh. Jujur. Oke, Sadewa banyak ditanya oleh Puntadewa ketika berhadapan dengan masalah. Ya. Tentu mesti minta apa pendapat dari Pendapat. Sadewa selalu. Oh, jadi cerdas ya. Terus Terus baik kowe hati. kayak omongan ro Pak ngono. Loh, berarti ini kan iki mewakili Pak Sadewo harusnya kayak wayang Sadewo ya. Baik hati, terus bisa mendengarkan suara rakyat, cerdas, bisa mengusung apa yang jadi keinginan rakyatnya ke sana ya, Pak ya. Amin. Amin. Tapi iki alembone ini tulus apa ora iki? Wih, jelas tulus no, Pak. Kok kayak ora objektif kok. Oh, gimana ini Pak Sadewo? Pada setuju nggak kalau Pak Sadewo bisa mengusung masyarakat, rakyat. mengusung suara rakyat? Setuju nggak? Oh, setuju, kabeh. Setuju, alhamdulillah, matur nuwun nggih. Ki kartopel wis teko iki lho Pak Seno. Oh sampun ta? Nggih, pun rapat antri kematiane pun rampung niku. Oh iya, Pak Dalang. Kok rapat kematian? Lah niku Pak Seno niku nggih limbuk ngendika ngoten niku wau. Pak Sepuh niku. Kartopel nembe rapat antri kematian.
Aten lho Pak sing jeneng Piyai Gesang menika rak jane ming padha antri to Pak. Nggih. Dadi yo Pak Kartopel pikantuk antri nomor pinten niku? ketara li rambuté awul-awulan ketoke nomor 1 no. Nggih. Kula bawa mawon nggih. Oh, Pak monggo Bupati Pak Bupati. bawa, Wah, boleh. luar biasa. Kembang, Mbak. Nggih. Ya, Sinten, Pak? Elisa. Mbak Elisa, nggih. Kula Napa saksi niki? mawon Pak Bupati. Kula dadi saksi mawon. Napa niki? Bawa napa? Ampun. Kesukaannya apa Pak Bupati? Pak Bupati bawa, Pak Sadewa aja saksi. Pak Sadewa jangan Kula bawa pakai. Setya Tuhu mengke Setya jenengan sing Tuhu. anu ya, apa enjen ing Tawang ana Oh, lintang. yang ning Tawang nggih, yang ning Ya. Tawang boleh. Wah, monggo Pak. Eneng Tawang. Ning Tawang apa Setya Tuhu? Setya Tuhu wae ya. Setya Tuhu mawon. Jalukane Mas Wiwin. Wiwin iki usul iki yo ngopo? Pamintaku Nimasito Wah, kasih tepuk Wah, tangan luar dulu biasa. ke Pak Tepuk tangan, Bupati, tepuk luar tangan. biasa. Atut runtut tansah reruntungan ngalahno sing dirong nggih ing sarina sawengine Neno. datan kinggang sarambut lamun adoh caketing hati Setya Tuhu kaaturaken Pak Sadewa ulang tahun perkawinan. Leres. Matur suwun, Ben atut Jange. runtut kados Nuwun. mimilan Lan mintuno. Amin, amin. Amin amin. Yen cedhak tansah mula sida asih tuhu Bindo Mimi. Pindha mimi lan mintuna ayo nimas hanetepi wajib terus piye Situasi sida asih bebraya ya Pak Bupati tepuk tangan kagem Pak Tepuk tangan Bupati. dulu, luar biasa. Suaranya bagus Pak Bupati. Wah ya kulino ngetoprak kok. Mergo- Wah, iso ketoprak. Lho Pati iki terkenal. Dapukane apa nek ketoprake? Hah? Nek ketoprak dapukane apa wangune? Kira kurang Pak ajar to kowe. Bupatine. Lah opone? Perane. Peran. Kok dapuk. Yo ora reti. Perane napa biasanipun napa Pak kalau peran? resi Weh, res Pendito. yo bangun yo pendito. Begawan pendito Nabi. resi Nek wayang apa, Pak? Lain senteki wow. Terus pundi? Nek resi wayange napa? Resi menika pendhita Pak Sadewa. Dadi nek kaya Pak Bupati menika ya suwos manten nggih Begawan Abiyasa. Wah, Begawan
Ngabiyasa. Iya. Kalau Ngabiyasa Nyekar Setya Tuhu Pak Sadewa seksi dan mbayari. Ya iya. Kula bagian saksi lan bayari mawon. Leres Pak nggih. Oh, by the way ini kan udah 25 tahun, Pak. Yang paling disuka dari ibu apa sifatnya? Semua saya suka. Wih, mantap. Bisa Saya abad suruh 25 berdiri tahun. istri saya. Berdiri. Mana istrinya? Ngadeg, Mi. Wih, ibu cantik banget. Nah. Ibu, ya semoga langgeng besok sampai 50 tahun, 75 tahun ya, Pak. 75 tahun. 100 tahun. Amin. 100 tahun. Rasa kesuwen nganti 100 tahun. 90 tahun wis ora apa-apa. Nggih, mangga dipun lajeng. Kersa napa mboten? Nak diparingi 100. Nah, tiba-tiba menjenengan mangke dipun aturi yuswane niku ngantos 100 tahun kan ya kersa. 100 tahun nek dadi presiden ya gelem. Wih, amin. Mboten nonton presiden 100 tahun, Pak. Undang-undangnya dirubah. Sampun mboten sak manut karo sing kuwasa mawon. Manut sing kuwasa. Dikai 100 tahun sampean ra iso ngapa-ngapa mung nguyah-nguyuh. Lah sing kula watiri dadi 100 tahun ora iso apa-apa Pak Seno. Lah kira 100 tahun niku mengeteh-eteh teng tempat tidur. Nah, niku sing kula mboten purun. Anggere arep nguyuh ming dok. Nek 100 tahun dados presiden ateges kula niku sehat. Nggih, Nah, leres, Pak. nggih. Nggih, mangga. Ya diaturke Mbak Elisa. Ini aku tapi nggak terlalu hafal, Pak, Setya Tuhu. Bentar ya, Pak. Ayo wis. Ya. Sinden apale ming Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Heeh, tanpa bantal, tanpa kloso. Ah iso ngerjani Mas Bowo sinden pundi Elisa Mas Bowo ya. dalang. Ora apal ya. Niku dalang-dalang nganu mawon. Sami lenggah kalih kartopel mawon griku. Iya. Ya mangga Mbak, alon-alon rasa kesusu. Nggih. Iya. Aku kang setya satuhu wet biyen nganti saiki bekas Banget. Oh, Mona. Antapo. Andika pengalamanku lair batinku wis nyata mung Sa Elisa. nggih Kowe pokoke engko anggere rampung nembang, nggih kowe karo nglirik Pak Sadewa. oh ya Kowe anggere Pak Sadewa astane mlebu sak, wis tentrem kowe. oh berarti Nek ini ora ana gerakan apa-apa, wah cilaka. Iki Cilaka. mlebune sak pun ket wae. wes iki wes Pun milih ket busa wae. sing Oh, berarti kiwa. ku ning jero asine ngitung. Sip. Oh, bagus ya. Kantun Muka-muka ngunuse niki Pak Seno. Nggih. Pun kepareng ngunus napa dereng? Napa? Pun kepareng ngunus napa dereng? Ampun Pak, mangke mawon ben dirampungke sik ndak tuman. Nah, nggih ndak tuman. Wong barang ning dalan iki lagi. Nah, dikeki lho langsung minggat. Mungkin ndak ngonten Pun iku. dicawisi wau Mbak Cange. Oh, nggih, Pak. Badhe ngancani kula sing nyawer jenengan sing nembang ngoten. Wah, nggih. Kula niki namung ngelungke artone Pak Bupati. Oh, iya. Enggak apa-apa artane sapa-sapa kula purun. Oh, sinden celutrak. Monggo, ya. Ya engko Bali ya. Ya. Tapi tetan
Eno Mugianto berkaing widi andi komo tansah awas suwuk Niku sinten Pak niku Pak? Iku Dalang Bawa, Dalang Bawa. Ketua Pepadi Kabupaten Pati. Oh, nggih. Ketua Bapadi Diaturi hormat Lenggawan Pak. Kriki. Iki kula tak mandhap ben diteruske Pak Sadewa. Ampun Pak. Lah niki kula enten amplop ning amplope duga isine pira. oh nggih Nggih ben ditambahi Pak Sadewa. Oh, nggih nggih Iki Pak nggih. Bupati ampun ngerjani kula lho. Kula mboten saged nembang ya. Oh, harus nembang Pak nanti sama saya ya. Duet. iya iki lho nang kene iki Pak Sadewa iki ngadepi masa akeh banget DPR RI we tenang Tenang. ngadeg nang gamelan gembroblos Tapi emang panas ini. Panci kula keringetan amarga Sumo ngangge nggih, Pak. ngangge Ya jaket. pakai jaket. Boten masalah niku wali. Bali. Iya. Biasa. wis ditampani sa wis tampani Udah dong. Ya sudah, ya sudah. Ini Berarti- dari Pak Bupati, Pak Sadewo durung iki ne. Lah isine kan Nah, Pak Bupati udah sah, Pak Sadewo durung sah. Nah, Pak kudu Bupati meneh. niki ngisine ngagem amplop, Pak. oh nggih Pakai amplop, ya. Boten ngertos niku isine Nggih, pinten. isine piro kan boten Nggih, ngertos. boten ngertos. Iki isine kayak ucapan terima kasih iki ne. Nggih. oh ya iso siji ucapan terima kasih loro tok buka tulisannya kamu belum beruntung Kon gosok-gosok meneh engko. Belum berani terbuka. Oh Nek iya. kula wani terbuka niki. Weh, mantap. Ini harus nyanyi lagi Nggih, mangke berarti. dibagi nggih. Oh nggih, siap. Nggih matur sembah Dilajengke nuwun, mawon. Pak. Oh, Nggih. enggak duet, enggak nyanyi, berdua. Kula nyanyi mangke ndak diguyu semua Wah. penonton ini. Enggak apa-apa. Penghibur malah guyu kula mangke. Ya terima kasih Pak Sadewo. Pak Sadewo Bupati. konsisten kok Pak Sadewo saksi dan bayari Saksi dan bayari. jadi nek kon nyekar ora kersa Ngaten nggih Mbak Cange pun Nggih. saged nderek ngregengaken mugi-mugi tansah lancar mangke tenggene Kabupaten Pati. amin Matur Nggih. sembah Ya nuwun, mawon. Pak. nggih derekaken anu Pak lenggah malih ya tutuk Nggih, terima kasih Pak Bupati, Pak Sadewo. Ini bukti Pak, jul ora wel ya. Pak Sadewo ki jul ora wel, ora dalange wah. Kok kowe iki omong apa e Iki lho langsung jul sakmene iki Pak Bupati sakmene. Pak Sadewo sakmene dalange ndi? apa rumah sik kok sik apa rumah samu ki dienggo kowe kabeh apa wong mau Pak Sadewo ngendika dibagi. didum rata nggih Nggih. ya wis didum ya ora apa-apa ya mak iya ning sok meneh ki nek supaya aja nganti saru aja nembung Oh mboten pareng nembung. aja nembung duit kuwi ora pareng nek wis pentas ning panggung aja kula nyuwun sawirane Pak Bupati aja nembung Terus piye? kowe omongo terus kae engko mengkari demok perasaane beliau iki piye ngono Oh kudu ngono kuwi. nek nembung ki ketok bahasane saru sukne aja dibaleni Oh nggih nggih. Saru Pak. saru Lah engko nek lali e. nek lali piye Nek lali engko ngomong terus ra ngerti. Lah ngerti Langsung medon, wah ya ora iso menang banyak ngono. ya wis sak karepmu lah nembung ya sak karepmu ya ora ya sak karepmu ngono ya mak Kenapa-napa niki kan nandur sesuk mugi-mugi iso berkah, iso luwih akeh ya kan. nggih matur sembah nuwun Matur ya sembah nuwun nggih. Yen pamundutan Roro Jonggrang. Roro Jonggrang sapa sing saged? Mbak Cumpe saged? Oh nggih. Oh. Katine ora Roro Jonggrang. Cempe.
Mbak Tatin dereng ngapal Roro Jonggrang. Mbak Tatin gede. Monggo Tatin bariki. Heeh, tak nehi lelagon. Nggih. Ya. Mbak Mbak Cumpese, ya. Congpe. Roro Jonggrang duet karo sapa? Kalih lanang kakung, kakung. Ayo kakung ki sapa sing lanang? Wong Oh, Pak Wiwin. Dah. Dah. Kuwi yo ora apal e Wiwin ki. Iya. Ya disauri dhewe ya. Ah ben kok wong edan. Ngomong dhewe sauri dhewe. Ya we, ya iki di anu singget sik. Wiyagane dhewe ora ana sing iso nembang. Wiyagane dhewe iki bindeng kabeh. Oh. Dadi nek kon nembang malah isini-sini ya malah. Nyidam sari sik Mbak Tatin ayo jumeneng. Ya. Oh, wis. Wis disengsoti lho. Sengsoti. Heeh. Oh, hai wis. Dadi hai. Teko langsung gempak. Bobotmu piro ae, Pak? Saya lemu mangan terus ben-bengi. Lah nek ra mangan ngantuk Ayo tapi ki lho langsung jebrotene. Teko nending-endi. Ora apa-apa ya, mbangane iki cilik banget iki piye iki? Lho, iki menjak iki model nek model ya kaya ngene iki. Kuduan kurus Model apa, langsing. nek ngono? Dari nek arep jalan-jalan ki ya wangun ngono. Lah kowe jajal jalan. Engko nak gempa. Oh iya ngece wis ora. Wis awake wis dhewe-dhewe rasa diece. Tatin semono ku ya wis ben, kowe semono ya wis ben. Ya, inner. Dalange tumben kok baik hati iki. Tumben iki ana Kok karepe. belani aku. Oh iki sing marahi iki tak delekke wae. Ya ora ya sekali-sekali tak bilani Tin. Ya, kabeh iki rombongan kok ndak. Dikira aku sengit karo kowe sengit terus ya ora. Ya. Tatin ki awake lemu. Tatin ki nek kuru malah wah ora wagu. Pripun? Lah ngapa? Wong wedok kok ndas tok. Ayo. Masa ya ndas tok kaya gonteng. Gunteng ki apa? Gonteng niku semut sing gedhe nika lho. Oh, sing menggo metu laron kae. Nggih. Oh, ya malah ora ngerti gunteng. Ya. Niki napa, Pak? Ayo nyidam sari iki pamundutan saka sapa iki mau? Sing kepareng nyuwun iki mau. Oh, Pak Sumardi. Sumarli. Oh, Pak Sumari. Pak Sumarli apa Sumardi? Pak Sumarli iki. Ya, DPRD Grobogan. Oh iya, DPRD Oke. Grobogan. Kangge bawa mboten. Dibawani. Ya. Ya, sing apik. Dawang bagus. Gene ya lemah gemulai tata kramane ya apik. Ndekno kok sok dinekke galak. Lah kowe ora ngerti nek ning omah kok ana. Oh. Nang Lah omah. pripun ta nek ten omah pripun? Bojone nganti kaya jerangkong kae lho. Kok saged? Kesiksa batine. Iya. Mergane Ayo mentok getak-getak wae kok. kula iki getak niku enten anune, apa namanya? Jenenge ora ada sebabnya. Kenapa saya galak? Heeh, mergane ngopo? Kula iki ngandani bojo. Lho bojo kok tok kandhani? Lah nek umpamane bojone salah umpamane dolan kok ora ngerti wayah, ngono iki ya Pak ya mbok mulih. Lah bojomu nek mulai jam pira? Tak kon mulih bengi malah mulih esuk. Lah malah apik kuwi. Lah kok apik? Lah nek bengi iki akeh sambikala werna-werna ana klithih saiki nek nang Yoja akeh klithih kae sing wong bacoki wong ning dalan. Iya. Lah nggih maksudnya nek dolan yang ngerti wayah ngono lho, Pak. Ah bojomu Terus- ora ngerti wayah apa wong dolan ngerti wayah nyatane esuk bali kok ora ngerti wayah. Lah nggih nek dolan iki ya cilit wae aja suwe-suwe ngono lho. Dolan karo kanca kon sedilit. Wong srawung kanca ki seneng atine kok. Lah nggih apa meneh nek dolan karo jenengan niku jan nganti pirang-pirang dina ra mulih. Topo? Tapa napa? Topo ngambang. Ten pesisir. Ora, ya pokoke kemambang awake. Kemambang kaya apa ya? Lemu. Kaya
wong nandang wong nandang asmara apa tak awakku dewe do dewa cawata agung dah dewa cawata agung neno wala sana meringwak meringwak mami besok kapan besok kapan katakan cecer cecer lan wong bagus umpamakna nahkoda oh penonton streaming wis ngancik 18.000 piyayi Ya. niku napa sih 3 channel apa 2 channel Pak? 2 channel Dua sing channel. siji urung tak hitung kae pira kok sangga uang kae gitu Pak. paling loro Dapat berapa Om? Oke, Akeh piro, akeh? Iya. piro Digi PWKS Live, Dalang Sino Live, Digi Channel Live. Yo. DG iki apa Pak? Dalang Gawul. Oh, dalang kamu. Mangga. tanpa Damen perahu sasat sarah ing jalatri Nino. nyedam sari as mara Mangga. Nino. Ya. apa maslira masakan melati ayo aku
Banter banget ya. Ayo nandangi sak kowe iki nek ora banter. Iya. Dasare sing ngendang Jaipong iki rada piye? Ya ora apa-apa. Alan-alan wae to, Mas. Terpesona. Sama? Terpesona karo kowe sing ngendang Jaipong sajae. Kok apa, Mas? Megal-megol kaya Ora kok jarene. iki nek megal-megol kaya dream diglundungke. Teng klontang. Iya. Matur suwun. Ya susulan layang sanya. Nggih. Diwaca saka Bu Sari. Bu Sari iki sapa mbok menawa garwane Pak Sadiwa? Iya. Oh, Mbak Yune, Mbak Yune. Kaya aku nek ngomong ya. Mbak Yune. Kowe iki senengane kok mesti nirokke lho. Mbok wis ben nengke wae ora apa-apa. Wong kuwi saking semangate ibu-ibu kono. Iya. Coba didelosike. Buat Mbak Elisa, Bu Sari minta tembang atau sekar? Tembang apa sekar? Padha wae. Oh, same. Setunggal gobok asmara kalih jambu asmara. Weh, jambu asmara iki piye? Lah radong aku ya ora ngerti kok iki pamundutan ya. Jambu alas. Oh, jambu asmara. Wis kebacut diwenehke diparingke klerule nulis terus kok mburi jambu alas. Iya ya ora apa-apa. Heeh. Gubuk asmara. Jambu asmara. Heeh. Niki kalih sinten mbak-mbake napa kula piyambak? Gubuk asmara sik. Oh nggih. Kula piyambak. Lah kuwi sing dijaluk nyekar sapa? Mbak Elisa. Ah, jenenge Elisa sapa? Akune? Ah iya. Ya wis akune, berarti iki kok nggo akune meneh. Apane? Ya iki ne, wis ra ono. Wis cilaka iki aku mesti terdakwa iki. Wis iki mau padahal ono klip-klipane iki ne. Klip-klipan dos panganan. Iki ono klipe, berarti mau diklip ke kene. Ayo, neng endi, Pak? Ah, tenan ora. Neng endi? Mau kaya dadak tiba neng kene to ya. Ambok yo mani apa wis to nek nganti ana apa-apane. Kuwi Mbak Yune Pak Sadiwa kuwi termasuk karo sing duit. Oh, dadi siji. Dadi siji. Ya ora apa-apa. Nggo aku ora ana wisan. Tenan? Setan. Aku kok ora yakin ngono lho. Ora yakin aku. Coba ning isor jam ono ora? Jam apa ora ana jame kok. Takoni ibu-ibu ana mboten, Bu? Wonten mboten niki wau, Bu? Wong mboten enten. Modar. Ya sing kleru aku ne. Nggih siap. Ya diaturke gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih bawa nggih, Bu. Ya. Nggih. Kok kaya wong neng pasar. Lah yo adoh, nek adoh ya ngomongnya ngono ben jelas. Asal mboten, Bu. Wis lunga adoh isih dibaleni. Iya. Kaya nek to wong neng pasar, batu mau bat tinggi batu roek. Apa batu mau? Bat tinggi. Batu mau bat tinggi batu rek. Batu rek iya apa? Penyakit apa? Wis sing dijereske kae ana batune. Oh, tak kira torek. Neng pasar nek tawa rak muni bengok-bengok ngono kuwi. Iya. Piye jajal aku bat tinggi batu mau batorek. Batorek. Ora wangun kowe. Iya. Ya. Nggih. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ling semyen ke mutan neno lelampahan kang kawuri tresno tulus nadyaneng gubuk asmara
Wah. Lah Mas nyanyi bareng-bareng ya, Dua. Ya, ya. Yen liwat aku kelingan kupungae biyen tak boleh
Wong rada pekok tenan. Iya, wong wayangan kok rumangsane kaya ndangdutan. Ya wis, kek munggah meneh ning panggung Mbak Elisa. Ya. Jame wis jam 1 kurang sithik no. Ya. Mengko ndak wektune lakon ora nyandak. Ya, isih ning goro-goro mak. Engko iso diaturake. Ya yo tak derekke mak yo nggih. Tan samar maring sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimpen lenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyup layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa ginucap mampan wonten ing Kayuwangan Suralaya nengge Pandya Betari Durga ingkang wis prapta Janalaka ngawe sangganing Purwadya Bala Tunggul Malaya datan kantun ingkang putra pun Dewa Saripating bleber pating Caka Tirta mludhakaning daratan Sikra bala kang tumingal prang campo samya metali lir tadit wileting gada dan nyanggung mangunjang niti benjang sangat jimicil latinya ngedali wus Ibu, kula nyuwun pangapunten ingkang putra ing Tunggul Malaya pun Dewa Srani kepareng kula cumadung dawuh Kanjeng Ibu. Kados pundi anggen paduka sampun sowan Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti. Iwang pikulun manik maya keparengaken menapa ing dados panjangkanipun ingkang putra menapa mboten Kanjeng Ibu. Dewa Srani kula wonten paring dawuh. Bungah-bungahna pikirmu ya, Nggir. Dina samangkaipun Ibu wis lakon sowan ngersaning wong atuwamu ya Sudarmamu Iwang Pikulun Jagat Girinata. Lan apa ingin dadi pamutahmu diudaneni dening wong atuwamu? Nanging kok aja banjur enak-enak kapienak. Dawing wong tuamu Iwang Pikulun Jatimurti kowe kudu nglakoni tapa kaya Janaka. Nggone nglakoni tapa mangambang ana ing tekaing samudra. Waduh. Lajeng kekiatan menapa anggen kula ginakaken supados kula saged ngembari dhateng kadang kula pun Kakang Janaka. Anggenipun lampah tapa wonten telenging samudra Kanjeng Ibu. Dewa Srani kula wonten paring dawuh. Pun Ibu tumurun ana ing jagat kinantenan titianing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya kuwi wujud lembu andini.
Ngerti ana Lembu Andini kowe tapa ngambang ning tengahing samudra, kejaba saka kuwi ya, Ngger. Mengko yen panggonmu tapa ngambang wis caket kelawan papaning Janaka lan wis katon Janaka nggone tapa ngambang. Panengahing Pandhawa mau sirnakna, tegese patenana Dewasrani. Nuwun sewu. Menapa ing Paduka dawuhaken menika kala wau mokal badhe kelampah jernatanipun ngadang kula pun Arjuna menika madal saring usada krana kasektenipun ingkang linangkung bebasan tinatah mendhat Jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Lajeng kados pundi anggen kula badhe mejahi dhateng pun Kakang Janaka Kanjeng Ibu Dewasrani. Iwang pikulun jagat giri pratingkah dina samengko manjalma wujud jemparing. Jemaring ingkang kedadean saka Iwang Pikulun Jatimurti mau tangeh kalah yen to tinanding dening kekuwataning Janaka mula jemparing ingkang kedadean saka Iwang Pikulun Jagadgirinata mau lepasna yen to Janaka wis katon. Yen Janaka kena pusaka kedadean saka Iwang Pikulun Jatimurti ya wong atuwamu. Ora-orane Janaka bisa nyawang marang gelaring jagat eseming rembulan Dewasrani. Mekaten Kanjeng Ibu. Iya. Menawi kula mekaten tumuli kaparingna. Tumunten kula badhe miwiti tapa ngambang nitih Lembu Andini. Saha angupaya wonten pundi dunungipun Kakang Janaka anggenipun lampah tapa ngambang wonten lengi samudra. Kejaba saka kuwi supaya tentrem nggon mung nglakoni tapa ngambang. Prajurit tunggul malaya kinen tata-tata sanapta ing gati sawiga ing diri. Ngubengi segara anakan ana ing lengkahing Ngarga Himawat. Aja ana menungsa siji wae kang ganggu gawe kelawan kasutapanmu Dewasrani. Prastawa dawuh Paduka paring maringaken jemparing tumunten kula badhe nitih Kyai Lembu Andini. Saha wadyabala badhe ketapaken supados anjagi dhateng tepis wiringing segara anakan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pun ibu ora bakal negake, aku mesti bakal tansah mulatake kelawan kahananmu Dewasrani. Matur sembah nuwun Kanjeng Ibu.